لذلك وبركة الإسلام برسولنا صلى الله عليه وسلم كما meninggalkan awalan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kulliyatin salihah dirilah dari Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala ashabihi wa jadihi wa dhurriyyatihi wa dhurriyyatihi sallallahu alaihi Mengimong sirahmat dan disayang Allah ini kasih merahmat dan kasih. Allah maafir dan mungkin bantuan yang Allah ini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam ilmuwan, apa yang dimaksud sangat diperlukan. Semua kesalahannya dia salam ini siapa. Selamat kalian dan selamat terima kasih. Ya dia Mustafa jadi dia bagi manusia yang berjiwa. Masya-Allah Allah ibadah Sulaiman bin Allah wa mahani bin Hasan bin Bahabaina wa idahlan bin Hasan wa ibn Qalbi wa Aisyah bin Sa'd ya hasilna wa jami masan Islam Qur'an wa sunihim wa ruhihim wa duriyatihim wa ibadihim ajma'ina Allahumma ighfir lahum wa ighfir lahum wa adkhilhum jannatan rasulahum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإذا عليهم جميعا فإنما تنجتنا وخاتنا سيدنا وسيد سيدنا وجميع الأنبياء والمرسلين وجميع الخليفة المقربين وجميع الخلفاء الراشدين وجميع سعداء الصالحين وجميع الأئمة والمجتهدين وجميع الحفاظ والمفسرين وجميع القبور جميع المؤلفين الكتب الذي جعلنا نستمع بهدايتك سيدنا سكندري رضي الله عنه ونفعنا بعلومه في الدارين آمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kula jangan sedaya hati Al-Fatihah. Kagem rahmat jasadi kula yang bahagia. Ugi rahmat jasadi kula anak putu kula jangan sedaya. Kamu di kemauan. Mugi-mugi sedaya garan Gusti Allah. Tansah dipun paringi panjang umur kanthi ibadah. Dipun paringi tetep iman, Islam, ihsan, istiqomah beribadah. Tansah dipun dadosaken tiyang ingkang ahli ilmu, ahli amal, ahli ikhlas, ahli syukur, ahli taubat, ahli tawadhu, ahli tawadhu, ahli tabarruk dari Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi sehat lahir batin. Dipun tebihaken sing sedaya penyakit lahir, penyakit batin. Tansah dipun paringi selamat sami sedaya balak dunya balak akhirat. Lan mugi-mugi tansah dipun paringi barokah ing dalem sedaya umure, barokah ing dalem sedaya ilmune, barokah ing dalem sedaya rezeki, barokah ing dalem sedaya keluarga lan mugi-mugi sedaya keluputane kula panjenengan tansah dipun ampun kaliyan Gusti Allah sehingga wingi sawanci-wanci panjenengan kapundhut dening Allah. Mugi-mugi kapundhut dalam keadaan husnul khotimah. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim
Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana fi ulumiddin fi dharain amin. Allahumma arzuqna hikmataka wa surna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah lana futuhal arifin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala muqaddahu subhanallah. Dawi inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Inna rahmatullahi satuni rahmati Gusti Allah iku qaribun kang parek minal muhsinina saking pira-pira kang gawe bagus. Gawe bagus bil amali kelan pira-pira amal. As-solihati pira-pira kang saleh. Baya mangkote amali sholihah iku alamatun tetenger. Wa maradul lan tegese tetenger ala tilkal inayati ing atase mengkono-mengkono pitulung al azaliyati kang bangsa azali. Wa ilam taku senajan ora ono apa amal ora iku ilang dan dadi ilang mujibatan kang nekake lahan maring kinaya. Wala yang bagi mongko rasa yujo tabuha tinggal amal. Itiba dan kelawan tetanggenan malam ing atase bareng fil azali kang tetep ing dalam zaman azali. Wa ilam yakun senajan ora ikulah kabeh amal apa taksirun nglabuti fi husulil matlubi dalam hasili perkara kang den supri. Dalam hasili perkara kang den supri. Ilal masyiati maring kersane Gusti Allah. Yastaniku sendeyan apa kullu syai'in sakabehane suci-suci. Ai anna kulla mawjudin tegese setuhune sakabehane perkara kang maujud iku yastaniku sendeyan apa kullu mawjudin sendeyan ila masyiatillahi maring kersane Gusti Allah. Min haitsu ta'alluquha saing sekirane utawi gumantunge masyiatillah bihi kelawan kullun iku maujud. Bihi kelawan kullun iku maujud azalan ing dalam zaman azal. Mulane warasan lan ora ono apa masyiat. Ora niku tastariku sendean apa masyiat. Iya ya masyiat ila syai'in maring suci-suci. Minal mawjudati saing pira-pira perkara kang mawjud. Wal muradu tekang den karepake bil masyiati kelawan daul masyiat. Fi marji'id dhamiri dalem kembaline dhamir. Iku ma barang ta'alaq kang gumantung apa masyiat bi kelawan ma azalan ing dalem zaman azal. Wa huwa ta'ala iku maqalibul ibadi pira-pira penupri kamu alladzi kang sabaqo kang dadi dingin biha kelawan maqalib apa al-ilmi atau ngawuri fa in talaba fa inna talaba mongko setuhune nupri maqalib utawa goleki maqalib bidu'ai kelawan donga wal amalan pira-pira amal as-sholihati kang sholih iku laisa
ora ono apa tolak. Ora ana sababan dadi sebab muksiran kang labuti fiha ing dalem matolib. Wa hadhihi ibaratu taiki ibarat allati kang dzakaraha kang nuturake ing Allah diuting hadithi sapa musannifu bi musannif iku fi riwayatil hasan ing dalam kitab riwayatul hasan atau dalam kata kitab Musa wa fi halal iku tepi dalam ibarat isyarat nutari awe isyarat ila ta'liqi maring gantungake biar kamil azali lan pira-pira hukum di zaman azali wa tarhil asbab lan buang pira-pira sebab wal ilal lan pira-pira inat fa'ala abdi mongko ikut ing atase kawula ayal zaman kaya tepi sapa abdun al-ubudiyata ing sifat dadi kawula utawa sifat kumawula wal iftiqar lan butuh wa yakulan tinggal sapa abdun at-tadbira ing ngatur wal ikhtiyar lan ing usaha utawa ikhtiar. Qala dawuh sapa Abu Bakar Al-Wasyiti Imam Abu Bakar Al-Wasyiti Abu Bakar Muhammad bin Musa Al-Wasiti aslinya. Abu Bakar Al-Wasiti dawi innallaha satune Gusti Allah iku layak rugo ramar sapa Gusti Allah fakirun ing wong fakir li ajli fakri karena arai fakir wala yamudulan ora mudho sapa Gusti Allah waniyan ing wong kang sugih li ajli hinahu karena arai sugih waniyan walaisa lil ora ikulil a'radi kadhe di pulau-pulau bondo indahu ana ngersani Gusti Allah apa kotorun khonten hatta bihasi go kelawan a'rad yasiru nepuni sapa Allah wa bihalan kelawan a'rad yaqta'u mukhraj sapa Allah walau badalka lan lamun nyerahake sira lan maring Gusti Allah ad-dunya ing dunya wal akhirat lan akhirat ma ausolaka mongko ora bakal nekake sapa Allah ing sira ora nekake ilahi maring Gusti Allah bihima kalawan dunya lan akhirat walau akhot tahuma lan lamun ngalap sira ing dunya lan akhirat kullahuma ya sakabehane dunya lan akhirat ma qata'aka mongko ora bakal mukot sapa Allah ing sira bihima kalawan dunya lan akhirat qarraba markati sapa Allah maning wong qarraba kang markati sapa Allah min ghairi illatin saking tanpa ilah wa ba'dalan tuhaki sapa Allah maning wong abada kang tuhaki sapa man min ghairi illatin saking tanpa ilah qala dawu sapa Allah ta'ala wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nurin wa man tasabani wa iku lam yaj'al ora dadekake sapa Allah Gusti Allah sapa Allah Gusti Allah lahu maring nuran iku fama lahu maqara iku tetep kadene min nurin utawi min nurin utawi bahwa orang sedaya ingkang kula muliakan sedaya sesepuh bidi sepuh ingkang mulia wali ingkang sanarawu yang kula muliakan sedaya jamaah para kita bagikan kagung dan putri
Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo syukur dhateng asmanipun Gusti Allah. Ini wonten dalu menika kula jenengan sedaya dipun bagiaken malih. Mugi-mugi kebahagiaan menika boten manfaat lan barokah. Allahumma amin. Niki nerasaken dawuh kula alam sabtu. Nggih. Dawuh niki tasih ngaturke bab hubungan kula jenengan kaliyan Gusti Allah. Gusti Allah dawuh, inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Rahmati Gusti Allah niku parek kali tiang-tiang sing ahli ngamal bagus, sing ahli ngamal soleh. Ananging jenengan pahami dawuh niki senes kanggo mahami tenggene arah hukum sabab musabab. Karena kula jenengan pun menjadi orang yang terlatih dengan keyakinan hukum sabab musabab. Nah saniki kula jenengan dandani keyakinan kula jenengan karo hukum sebab musabab niku ternyata dadekne kula jenengan ora percaya, ora ngandel kaliyan Gusti Allah. Kula langsung keyakinan tentang hukum sebab musabab niku ndadekne kula jenengan ora percaya karo Gusti Allah. Iki panas asale teko banyu umum ora dibong dipanasi karo geni karo kompor. Dadi sing ndadekne umum kuwi geni. Ada sing dadosaken umum niku Gusti Allah. Pirang-pirang barang umum tanpa digeneni. Nggih betul. Pirang-pirang barang umum tanpa digeneni. Kerana apa? Sing umum niku Gusti Allah. Mulane tegene keterangan kula wingi malam Sabtu wingi. Lah kula jenengan carane dandani niki kepripun? Carane dandani niku sabab musabab niku monggo dilebetaken tengene kudrat iradahipun Gusti Allah. Aja dipisah. Kula jenengan kan seneng dewek-dewek nih. Gusti Allah dhewe sebab musabab dhewe. Lagi pundi asale sebab musabab niku? Banyu umuk dhewe, geni dhewe Gusti Allah dhewe. Nah niku monggo. Maten-maten kula jenengan balik tenggene rahmati Gusti Allah. Manane napa digambar tenggene inayatullah. Pitulungi Gusti Allah niku murni kengene Gusti Allah sing ora enek hubungane kali ngamal bagusi kula jenengan
ora enek hubungane kali dungane kula panjenengan. Kula rasuli inayatullah pitulungi Gusti Allah utawi rahmati Gusti Allah murni saking Gusti Allah sing ora enek hubungane kalian ngamal bagusi kula jenengan, ora enek hubungane kalian dungane kula jenengan. Mulane Gusti Allah dawuh inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Oh berarti nek kono ngamale ade niku ora kanggo ngarsani Gusti Allah. Dongane ade niku ora kanggo ngarsani Gusti Allah. Dudu kaya mengkono. Mboten kados ngaten. Akan tetapi a'malis sholihat fahiya alamatun wa amaratun ala tilkal inayatil azaliyah. Ngamal soleh, ngamal sing bagus niku leres ora kenek didadekne sababiyah inayah atau sababiyah rahmati Gusti Allah. Akan tetapi ngamal soleh, ngamal bagus niku dadi teneri, dadi tondone, dadi alamate pitulungi Gusti Allah. Kalau maksudnya ngamal bagus utawa amal soleh niku dadi tondo teneri, dadi alamati pitulungi Gusti Allah yang tertulis sejak zaman azal. Wa illam takun lahu ilahatun mujibatun laha. Walaupun amal sholihah niku boten kenek jenengan aku tak ngamal sing apik, aku tak ngamal sing saleh, aku ben entuk rahmate Gusti Allah. Boten kados ngoten. Jadi bukan dadi sababiyah mujabah. Dudu sebab sing mendatangkan rahmat. Makane napa? Tiyang niku mboten ngamal bagus dhisik terus dikei rahmat. Aku tak ngamal bagus dhisik, aku tak ngamal bagus, aku tak ngamal soleh, aku tak patung sholat sunnah, aku tak patung poso, aku tak patung zikir, aku ben entuk rahmate Gusti Allah. Mboten ngoten. Tapi pripun tiyang niku diparingi rahmati Gusti Allah, dikei pitulungi Gusti Allah, guru dia niku bisa melakukan amal saleh. Jadi tiyang niku dikei rahmati Gusti Allah, dikei pitulungi Gusti Allah, dikei welase Gusti Allah, baru dia bisa melakukan amal saleh. Kapan manusia memahami tentang dawuh niki, maka dia tidak akan pernah merasa mempunyai amal sendiri. Nah, kalau jenengan itu kan gampang rumangsa duweni ngamal akeh. Gimana? Rumangsa salat wis akeh, rumangsa wiridan wis akeh, rumangsa maca Quran wis akeh, rumangsa sedekah wis akeh, sehingga kabeh ngamal bagusku, kabeh sedekahku iki somben wis iso digawe nebus swarga.
wis iso diijolke rahmate Gusti Allah. Wis kene tak bisamu sesuk ning akhir kan ada. Nah, kula jenengan boten kados ngaten. Iki ngamal saleh, salat kula panjenengan, poso kula jenengan, wiridan kula jenengan niku murni rahmati Gusti Allah. Murni pitulungi Gusti Allah. Nggih. Murni pitulungi Gusti Allah, murni rahmati Gusti Allah. Dudu dayamu senes, dudu dayane awake dhewe, dudu kekuatane awake dhewe. Dudu reka daya niku lan jenengan. Matur-matur fala yang bagi tarkuha i'timadan ala ma fil azali wa illam yakun laha ta'sirun fi husulil matlub. Imam Al-Atlam terus didhawuhi, tapi sama kudu paham yo, sama kudu paham kan. Lek wis paham iki kabeh iku pitulunge Gusti Allah sing tercatat sejak zaman azali, sing ora nglabuti ning ngene perkara napa mawon sing dadi hajat lan butuhe kula jenengan, sing ora nglabuti ora hubungane kaliyan keberhasilan kula panjenengan. Dadi jenengan duweni harapan napa kemawon, kok harapan niku diparingi hasil kaliyan Gusti Allah iku dudu krana dongamu, dudu krana ngamal bagusmu. Tapi memang tercatat engkau pada hari ini duweni keinginan sing cocok karo keberhasilan, duweni kepinginan sing cocok karo pemberian, duweni permintaan sing cocok karo peparing untuk pemberian. Jadi keberhasilanmu itu bukan karena amal bagusmu, hasil maksudmu ikut dudu krono kerja kerasmu, akan tetapi krono kersani Gusti Allah. Lek wis paham kados ngeten iki, bukan berarti kula jenengan terus kon tinggal amal. Ya wis lek aku wis percaya kabeh kula zaman azali, lha aku gak salah. Nyapo salat bareng, nyapo sedekah bareng, nyapo poso bareng. Lek aku dikersakni karo Gusti Allah sesuk Gusti Allah, monggo yo aku bakal mlebu swarga. Nggih. Lek aku dikersakni mlebu neraka, monggo yo aku mlebu neraka. Lah lek terjadi kados ngeten iki, ya insyaallah mlebu neraka temen. Karena napa? Ora enek tandha tengere rahmate Gusti Allah. Dari Gusti Allah, inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Rahmati Gusti Allah tandha tengere wong sing dikei rahmat karo Gusti Allah iku seneng amal bagus, seneng amal saleh. Ya, ada. Lah enek manusia enggak tertarik sama sekali dengan kebaikan. Ya betul apa? Ya memang dikehendaki semacam itu. Ada wong belas gak seneng. Aku karo sholat ya ora seneng, karo maca Quran ya ora seneng, karo sedekah ya ora seneng, karo ngaji ya ora seneng. Ya jan no, mboten usah repot-repot kula jenengan.
Yo gak usah zaman komentari, oh berarti sampean ini insya Allah kehendakmu takdir mungkin rokok dari Gusti Allah. Betul saja dikatakan. Dan apa? Podo-podo gak perlu. Wong bodoh kok dari wong bodoh. Saya kita penjelasan ini. Saya teruskan. Ilal masyiati yastanidu kullu shay'in wa laysa tastanidu hiya ila shay'in. Ilal masyiati yastanidu kullu shay'in. Gusti Allah niku gadah namine masyiah. Masyiah niku kehendak utawa kersa. Setiap sesuatu yang ada sing maujud sing jenengan kenal dengan seluruh panca indera kula jenengan, bahkan panca indera itu sendiri kabeh menika bersandar kepada kehendak Allah. Paham bersandar kepada sumende manut tenggene kersane Gusti Allah. Sehingga anna kulla mawjudin yastanidu ila masyiatillahi min haitsu ta'alluquha bihi azala. Setiap sesuatu yang mawjud niki namung derek kersa di Gusti Allah yang direncanakan oleh Allah sejak zaman azali. Walaysa tastanidu hiya ila syai'in. Dan kula jenengan harus tahu kehendak Allah ini berdiri sendiri menurut Allah, tidak berdiri atas sesuatu yang telah ada. Langsung kehendak Allah ini murni dari Allah, tidak terpengaruh oleh sesuatu selainnya Allah. Jadi laisa tastanidu hiya ila sayyid minal mawjudati, dari semua yang mawjud ini tidak ada yang bisa mempengaruhi kehendak Allah. Terus saja Kanjeng Nabi niku ndonga pengin pamane niku diparingi tidak. Sayyidi itu pamane niku Ali Abi Thalib niku sampai tinggal sampai situ Abu Thalib itu tetap dalam keadaan walaupun demen kan. Apalagi Kanjeng Nabi didhawuhi Kanjeng Nabi ndongakne kabeh kaum kabeh umat iki supaya diparingi hidayah kalian Gusti Allah. Tapi itu kali Gusti Allah berhenti lagi. Karena apa? Laisa tastanidu ya ila sayyid. Nabi Nuh tingene putrane Kan'an. Nabi Nuh putrane sekawan. Sing sitok Kan'an niku karo bojone, kali garbare Nabi Nuh piyambak. Niku mboten urut iman kali Nabi Nuh. Ya Nabi Nuh njaluk ning Gusti Allah supaya anak ini itu diselamatkan.
Tapi gimana? Padahal itu nabi. Nanti tapi mulai terus dari dunia ini bila mau juga. Wal muradu bil masyi'ah fi marji'id dhamir ma ta'allaqat bihi azalan wa hiya amatun beribad allati sababa bihal ilmu. Fa'in talabaha bid-du'a'i wal a'mali sholihati laisa fa'inna talabaha bid-du'a'i wal a'mali sholihati laisa sababan muksiran fiha. Maka pahamilah keinginanmu, kepinginane kula jenengan, hajate kula jenengan niki kok ajengi kula jenengan capai, aku ben hasil karo maksudku, aku tak ndonga, aku tak ngamal sing saleh, aku tak ngamal sing apik, aku tak lomen. Napa aku kepingin sesuatu. Maka penggaweane kula jenengan pekerjaan berupa doa, pekerjaan berupa amal soleh, niku tidak akan pernah menjadi sebab sing dadekne hasil tujuan. Nah terus hasil tujuan niku pun murni dari Allah. Murni masuk dalam rangkaian rencana di Gusti Allah. Melalui Zakar al-Musannif fi ghayatil hasan wa fiha isyaratun ila ta'alluqi bi ahkamil azali wa tarkil asbabi wal ilal fa 'ala al-'abdi ay yalzama al-ubudiyyata wal iftiqara wa yatruku tadbir wal ikhtiyar. Lemane kula jenengan lek kapan wis paham dengan hukum-hukum azali, maka buanglah semua sebab, buanglah semua ilah. Lah terus ya napa kula jenengan tandang niki? Dongo soleh jenengan soleh, ngamal bagus jenengan ngamal bagus, sedekah jenengan sedekah, sing paten salat sing tenanan jenengan salat, tenanan anggene sedekah, tenanan anggene poso, tenanan anggene wiridan, tenanan anggene zikir. Tapi sedaya mempengi kula panjenengan, temenanane kula jenengan iku namung ayal zamal ubudiyah wal iftiqar wa yatruku tadbir wal ikhtiyar. Kula jenengan namung kanggo netepi sifat ubudiyah, kehambaan ubudiyah. Jadi kula jenengan iki salat krana kula jenengan iki kawula, krana kula jenengan iki hamba Allah. Nggih. Krana kula jenengan iki kawulane Gusti Allah. Dadi dudu salat kanggo takbir, kanggo ngatur Gusti Allah mboten. Dudu sedekah kanggo ngatur Gusti Allah mboten. Dudu salat kanggo ngubah ngatur kersane Gusti Allah mboten. Salat niku kanggo netepi kula jenengan niku bener-bener kawulane Gusti Allah. Nggih.
Aku tak padang sholat lah Gusti Allah kuwi manut karo aku. Kan ngoten nek kula jenengan ajeng ngatur. Nyapa kang sampean kok padang sholat. Krana kula niku pengin nggih ngatur Gusti Allah nggih supaya Gusti Allah iku sesuk aku lek mati dilebokno nang swarga. Dudu kados ngoten. Dudu kaya ngono. Lah kula jenengan iki salat kanggo napa kula jenengan iki salat, kula jenengan iki kawulane Gusti Allah. Kok enek kawula tanda gawe ngatur juragan. Niki kan diluwahi dipecah. Nggih betul. Jenengan dadi juragan duweni pembantu. Nggih, duweni pembantu. Jenengan duwe kersa, pembantunan jenengan itu moro-moro ngatur jenengan. Jenengan ini gak seneng jangan pedes. Pembantunan masak jangan pedes. Sampai kudu belajar bos, belajar mangan pedes. Lha nyapa? Aku ki seneng aku jangan pedes. Juragan kok manut kawulane, ya langsung sesuk dikai surat le wis iso rasa megawe melu aku. Amok kowe. Lah kula jenengan iki kawulane Gusti Allah. Nggih. Lek kawula niku ya wis manut. Nggih. Seneng ya ngono kuwi, gak seneng ya ngono kuwi. Kan ada. Mulane teng mriki diatur nggih. Ngaten biaya zaman ubudiyah wal iftiqar. Kula jenengan iku namung manut kaliyan napa sing dikersani kaliyan Gusti Allah. Tur kula jenengan iku namung butuh marang Gusti Allah. Butuh rahmati Gusti Allah, butuh pitulunge Gusti Allah. Lan kula matur awake dhewe niki lho iso ngamal bagus niku dudu kanggo njaluk rahmate Gusti Allah. Tapi kula jenengan niku dikeki rahmat, dikeki pitulung, dikeki kewelasan, buru kula jenengan iso ngamal bagus. Ngoten. Mboten ngamal bagus niku kanggo njaluk pitulunge Gusti Allah. Ngoten kula jenengan dikeki rahmat. Dikei welas, dikei pitulung, dan terus kula jenengan iso ngamal bagus. Kapan niki pun dong, paham dong. Kapan niki pun dong pun jelas, maka manusia ini tidak akan pernah merasa memiliki amalnya sendiri. La amliku linafsi. Maten. Kalau jenengan kan rumangsa kan gandoli ngamal gitu. Ngamal 30 tahun yang lalu niku lho jenengan masih ingat dengan kebaikan jenengan. Aku iki umur 20 tahun dhisik, aku tau nulungi wong. Jan wong kuwi lek gak tak tulungi, matek. Pernah kasih macam niku. Nek wong iki goblok, Pak, iki mulai gak konangan aku. Lah langsung koyok sekti-sekti yo nggih betul. Wah, iki repot iki lek ra enek aku. Morat mari kate. Nggih betul. Pernah. Nggih. Ora wong duwe kawin kok dilalai jenengan kuwi menguasai media. Mari wis bar rasa kurang. Dek iki kaya aku semua. Pernah ngeten niku. Lha kula jenengan ndek kuwasa napa? Kok ampuh teman. Wah lek gak ketulungan matek kuwi ora tulungi. Kun wala hayatan wala mautan wala nusuk.
Bahkan naf'an wa dharran kula jenengan Gusti, kula niku mboten gadah manfaat napa-napa. Mboten saged nekake manfaat napa-napa. Ugi mboten saged nekake mandharat napa-napa. Bahkan teng urip kula piyambak kula mboten gadahi Gusti. Urip menika gesang menika gadung-gadane panjenengan ya Allah. Wong dhewe Gusti Allah kok kula jenengan iso njaga uripe wong niku. Lampun temen. Nggih. Kula jenengan kali nyawa ni awake dhewe nyawa. Adi jeneng urip nek nyawa niku. Nggih. Nanti sember bentuke nyawa. Terus jenengan nanti rumangsa ndulang nyawa niku beda kali. Nanti rumangsa aku tak nyawaku ben kerasan ning awakku ya iki tak openane. Pernah jenengan duweni bentuk napa ngopeni nyawa. Nanti. Nggih. Niku teng nyawane dhewe niku. Dudu nyawane kancane. Lah marane kancane tiba niku lho jenengan nulungi rumangsa. Lek gak tak tulungi Mas, kowe matek. Gak sak saiki umur. Sombong. Kula jenengan iki men. Marane niku. Bisa nulungi wong. Bodhe sampe kudu matur nuwun ning aku bodhe. Bodhene wae gering ora modal. Iki yo capo. Nggih. Mana teknik ini? Malah waktu syukur, Mas, mau cara tak pijit singgere Mas, kayak selawase. Belajar terus begini, kata saya. Betapa hancurnya dan rusaknya golongan. Merane gua yang menyebut tadbir wal ikhtiar. Wis tinggalen lek mau ngatur, lek mau rumangsa duweni usaha. Imam Abu Bakar Al-Wasiti. Abu Al-Wasiti itu nama lengkapnya Abu Bakar Muhammad bin Musa Al-Wasiti. Ini ku dawuh innallaha la yukrimu faqiran li ajli fakrihi la yaqrubu faqiran li ajli fakrihi wa la yaqudu waliyan li ajli ghina. Gusti Allah itu tidak pernah terpengaruh dengan fakirnya seseorang dan tidak pernah terpengaruh dengan kekayaan seseorang. La yaqrubu faqiran wala yaqutu waliyan bi ajrina walaysa lil a'radi indahu khatar hatta biha yasilu wa biha yaqtahu walau badalta lahu dunya wal akhirah. Imam Al-Wasiti dawuh Gusti Allah niku nggih ora nyedhek nek ngene wong fakir krana fakire. Orang ngedoh gini wong sugih krana sugih. Walaysa lil a'radi indahu khatarun. Bondo dunya tidak pernah berpengaruh kepada Allah. Sehingga hatta biaya silu wa biaya toh. Jangan engkau berpikir kalau bondo dengan harta saya bisa usul ilallah, dengan harta saya bisa putus dengan Allah. Tidak semacam itu. Sehingga walau badal taulud dunya wal akhirah, sampai dunya lan akhirat iki engkau pertaruhkan kanggo usul marang Gusti Allah, tidak akan bisa.
Jadi dudu krono dunyane, dudu krono akhirat. Lalu yang nomor ini, maka ada bihi qarraba man qarraba min ghairi ilahin wa abada man abada min ghairi ilahin. Nah terus pripun Gusti Allah niku berkehendak nyedekne kawulane tanpa ilah, tanpa alasan, ngedohne kawulane yo tanpa alasan. Artinya apa? Gusti Allah niku tidak pernah bisa dipengaruhi apapun. Semuanya hanya karena kehendaknya. Melalui Gusti Allah berkata, wa man lam yaj'alillahu nuran fama lahu min nur. Jadi ketika Allah tidak menciptakan nur pada diri seseorang, fama lahu min nur, maka tidak ada nur baginya. Di nur nek. Paham di nur ya? Katakan. Malah tidak bisa dipaksakan. Ya pun murni kehendak. Niki mulai kita ini sakit ditanya. Nggak perlu dijelaskan lagi. Ada dua batasnya penjelasan berhukum. Niki ya. Kan jenengan buat bingung. Jadi kalau jenengan itu hanya ada duit ini. Lalu diterangkan ke sini. Mengapa diterangkan semacam itu? Krono kula jenengan supaya paham, supaya bisa salat krono Allah, nggih poso krono Allah, wiridan krono Allah, demen krono Allah, sengit krono Allah. Benisoni. Jadi kula jenengan supaya menghilangkan pemahaman nafsu, saya ulangi. Untuk menghilangkan pemahaman nafsu kita tentang hukum sabab musabab, yang paham dengan hukum sabab musabab itu nafsu negrotik. Perlu tahu, nafsu itu tidak pernah mengarahkan seorang hamba untuk berakhlakul karimah. Begini Gusti Allah. Nafsu selalu mengarahkan manusia untuk su'ul adab dengan Allah. Dan nafsu ini di dalam diri kita sangat menguasai dan sangat berkuasa. Sehingga setiap arah pemikiran akal niku dipengaruhi oleh hawa nafsu. Pun sampai nafsu ini masuk dalam lingkaran ibadah kita. Tondo tengeri dikuasai oleh nafsu, kula jenengan mengatakan ini ibadah, itu bukan ibadah. Kula jenengan dalam diri kita, dan diri awal dewi lah, diri kita masing-masing ini. Niki
Nggih, tekawake dhewe-dhewe. Kula jenengan pernah mengatakan saya sedang ibadah. Oh, Pak Is tasik ibadah. Pak Is tasik sholat. Sehingga kula jenengan ini mempunyai beberapa sisi, kira-kira dua sisi. Satu sisi ibadah, satu sisi bukan ibadah. Nah itu gimana? Kan kalau jenengan koyo-koyo ada sesuatu yang kita lakukan tapi bukan ibadah. Itu betul. Terus ada lagi sesuatu yang kita lakukan ini adalah ibadah. Sehingga kalau jenengan bisa pilah-pilah. Ini menggawe nafsu. Menggawe nafsu. Ibadah itu pekerjaannya hamba. Hamba yang ibadah dengan sebenarnya namanya ubudiyah. Yang ibadah secara hakiki namanya ubudah. Nah, karena tergolong. Nah, ini nafsu itu mau niku. Ini nafsu ini. Nah, Imam Abu Sulaiman Ad-Darani, saya bercerita ya. Imam Abu Sulaiman Ad-Darani itu nanti menceritakan Daud ini Daud Gusti Allah dengan Kanjeng Nabi Daud. Kanjeng Nabi Daud alaihissalam, bapak Nabi Musa. Nabi Daud itu kaya raya, raja dunia, menguasai dunia. Nah, Gusti Allah Daud kene Daud. Daud, Nabi Daud dalam Gusti. Sesungguhnya aku hanya menciptakan syahwat untuk makhluk-makhlukku yang lemah. Doa Allah. Maka jagalah hatimu, jangan sampai berhubungan dengan syahwat. Akibat yang paling ringan dari syahwat adalah aku akan mengganti manisnya cintaku dengan cintamu kepada syahwat. Niku dawuh Gusti Allah dengan Nabi Daud. Daud dalam Gusti, aku gawe syahwat. Aku menciptakan syahwat ini hanya untuk doa makhluk-makhluk yang lemah. Maka jogonen atimu Daud teko ngene kesenengane syahwatmu, kesenengane nafsumu. Ngerti yo Daud, akibat sing paling ringan konggene syahwat niku aku akan mengganti manisnya cintaku. Manisnya cintaku kepadamu Daud iku ape tak ganti karo cintamu kepada syahwat. Paham maksudnya? Niku akibat yang paling ringan. Terus kula jenengan niki ceritane Nabi Daud. Terus ade kula terjadi. Gusti Allah terus dawuh, Nabi Daud, berpeganglah pada kalam-kalamku. Jaga nafsu yang ada di dalam dirimu. Jangan pernah engkau turuti nafsumu.
karena aku akan menutup cintaku kepada. Ini tulisannya Daud. Nabi Daud, berpeganglah pada kalam-kalamku, jaga nafsu yang ada dalam dirimu, jangan kamu turuti nafsu, karena aku akan menutup cintaku kepada. Gusti Allah yang didamai. Nabi Daud, jauhi syahwatmu, karena aku ciptakan syahwat hanya untuk makhluk-makhlukku yang lemah. Syahwatmu akan mengurangi manisnya munajatmu kepadaku. Saya tidak pernah ridho dengan dunia untuk para kekasihku. Saya akan membersihkan kekasihku dari kesibukan dunia. Niki dawuh Gusti Allah dengan Daud. Saya akan membersihkan kekasihku dari kesibukan dunia. Jadi ngertos Nabi Daud itu raja yang menguasai sak bundere bumi. Jadi Bonrejo itu nanti masuk wilayahnya kerajaannya Nabi Daud. Banyuwangi itu nanti jadi masuk kekuasaan wilayahnya Nabi Daud. Sehingga Gusti Allah niku Nabi Daud niku dikene wasabiqatu, sabiqat, kendaraan untuk mengelilingi kerajaan. Iki muter bumi ini. Teman saya bayang nih kaya apa kendaraan ini. Iki mengitari bumi. Delok cara jenengan iki ngindangi Tegalan, ngindangi sawah. Lah niku ngindangi usah bumi donya iki. Tapi Gusti Allah dawuh, saya akan membersihkan kekasihku dari kesibukan dunia. Ngopeni kerajaan mbok sak donya niki. Premu mesirae. Ora yo repot. Panjenengan duwe sawah seprapat repot. Gimana? Jangan ngaji aku ketanggung. Ayo soal jamaah aku sesuk aku matur mau mulai sore. Sawah seprapat lho repot nek koyo sawah sak bumi iki. Niki. Lah napa ketika manusia itu dikehendaki oleh Allah menjadi kekasihnya, seberapapun dunia sing dikene tidak pernah berpengaruh di hatinya. Lah kula jenengan dunia sing dikene ki yo saiki tapi ngebori hati. Ya betul. Kalau dilumpukne lho paling dunyane kula jenis antara 300-500 juta lah. Sawah didol, omahe didol, kendaraan didol, lambene didol, kakak didol, piring-piring didol. Niku sekolahane sak miliar lah iki lho. Niku ruwete niku masyaallah. Nggih mboten. Kok koyo duwe donya niku sak bener itu. Kebut tok. Nggih mboten. Napa wis kabeh kebetul? Ning ati wis gak sedeng. Ati gak sedeng akhire turun utek-utek iki. Kok ngopo kabeh karo urusan yo. Lek kebeger niki. Parah niki. Syahwat hanya untuk apa? Paham gak Pak? Makhluk yang lemah.
Maka ketika manusia itu mengikuti semua keinginan hawa nafsunya, dia akan menjadi orang yang lemah. Paham orang yang lemah? Orang yang lemah. Orang yang lemah itu akan sulit untuk berjalan. Orang yang lemah itu akan sulit untuk berdiri. Orang yang lemah itu akan sulit untuk melihat. Wong niku lemah kan melek kan. Nggih. Melek no mripate kudu dikai korek jas. Ngene, cek iso melek iki. Lemah. Pertama yang lemah hatinya. Atine lemah akhirnya beretek awake dhewe lemah. Dan Anda berkata, orang yang lemah dan mempunyai syahwat yang tinggi ini akan menjadi sulitnya hidup. Kangelan. Lara niki mangke. Ana sing stroke. Ana sing kena paru-paru. Karena dia sudah lemah. Yang pertama lemah hatinya. Akhirnya maujud negatif dohir. Yang lemah asalnya batin. Nanti kalau jenengan jangan menjadi jiwa-jiwa yang lemah. Karena kalau lemah, kegedean godok, paham kegedean godok? Kegedean godok. Gajinya itu satu hari 100.000. 100.000. Gondol ini syahwat juga. Ngenyang tanah itu 10 hektar. Enek tanah 10 hektar Pak didol. Oke. Moro dinyang. Berapa mintanya? 100 miliar. Ya wis tak dadi, Pak. Dia akan menjadi lemah. Karena apa? Dia mengikuti hawa nafsunya syahwat. Jenengan tidak, jangan digotono nopo sing gede. Gotono kepinginan sing gede no. Dasar syahwat. Niku jenengan los nih. Gusti Allah lek kadal kan Daud. Nabi Daud, saya ciptakan syahwat hanya untuk makhluk-makhluk yang lemah. Benar tidak? Manusia itu akan tele-tele, paham tele-tele kan? Dengan syahwat. Mau nih udah pilih penak, berjalan setiap hari itu enak, gimana? Penak menikmati hidup. Lama-lama di syahwat gede, duit keinginan besar. Dia akan melakukan pekerjaan, dia akan melakukan kegiatan yang tidak semestinya. Terus dengan hitung akan terjadi semacam. Dan ketika manusia sudah melakukan kegiatan yang tidak semestinya, maka niku dudu wong roso. Itu adalah orang lemah. Yang ketemu koncone no pateng. Apa beli apa kita beli. Niku bukan kok sampeyan roso tenaga. Umur sampeyan umur wis 75. 75 sampai kuat macul, jagoan jamu ini apa? Jamu ini syahwat. Ngerti? Niku dudu wong sakti. Ini adalah orang-orang yang lemah. Aku menjaga. Ngerti? Lalu sentek. Umur itu siapa? Saya serang Joko Blas. Saya bukan Joko Blas saya. Alhamdulillah. Sawah kuntek, rumah kuntek, piring kuntek, jendol kuntek, rumah kuntek, lambi kuntek. Kenapa? Dia sudah tidak punya keinginan sama sekali. Nah, inilah orang yang diberi kekuatan oleh Allah. Saya. Apa jenengan pengen di umur 90 tahun sih matur. Busik-busik
Pengen apa? Niku dudu wong aku, niku dudu wong kuat, itu orang yang sangat lemah. Karena di usianya semacam itu, dia masih gourmet mikir. Lalu bisa Allah, itu untuk syahwat itu hanya untuk makhluk-makhluk yang lemah itu. Ada. Mana tadi? Engkau belum jenengan itu. Karo Gusti Allah didadekne wong sing lemah syahwat. Ya, syahwatnya lemah. Dan jenengan pikir lemah syahwat, pikirannya lemah. Ya. Bukan yang kuat syahwat, tapi yang lemah syahwat. Enggak usah dijamoni. Oh, jangan. Repot itu dengan ini. Semacam ini. Ditambah kali apa? Imam Ibrahim, saya Ibrahim bin Adham. Imam Ibrahim bin Adham itu tidak tahu. Orang tidak akan sampai pada derajat kesolihun kecuali dengan 6 hukuman. Manusia ini gak bakal teko ini derajat solihin kecuali dengan 6 hukuman. Itulah dari Imam Ibrahim bin Adham. Lain 6 hukuman itu apa saja? 6 hukuman itu ya, menutup pintu kemuliaan dengan pintu kehinaan yang menutup pintu kemuliaan dengan pintu kehinaan. Maksudnya apa? Kula jenengan itu sering gak pengen jadi wong mulia. Ini kan? Sehingga kula jenengan sering gak melakukan amal, melakukan ibadah untuk menuju kemuliaan. Dan sering gak kita mendoakan, wes le sok tak dungane dadi wong mulia. Sering kan kula jenengan pengen dadi wong mulia kan ada. Mulya dunya, mulya akhirat. Dan ini robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kan? Nah, orang itu tidak akan pernah bisa sampai pada derajat sholihin kecuali dengan 6 hukuman. 1. Menutup pintu kemuliaan dengan pintu kemuliaan. Artinya apa? Kabeh ngamal ora kanggo karomah. Kemuliaan itu bahasa Arab karomah. Jadi ojo sampai kula jenengan ngamal kanggo karomah itu jangan sampai. Ngamal namung lillah kanggo Gusti dudu karo kemuliaan. Karomah itu dambaan hawa nafsu. Karomah itu, kemuliaan itu dambaan hawa nafsu. Maka siapapun yang melakukan amal untuk mencapai karomah, maka dia sedang menjadi budak dari hawa nafsunya. Itu satu. Sing nomor kali niku kula lajengaken niku aja. Nggih. Ada 6, niku lah terusnya nanti jam 8 selesai. Ya. Jadi bijin jangan eling nih ya. Sampai pada hukuman yang kedua. Ini menutup pintu kemuliaan dengan pintu kehinaan. Artinya apa? Hindari amal-amal sing dilakoni tujuane kanggo kamulyan dunya, kamulyan akhir. Begitu.
rubbama dan larul adab wa wa'lam al-fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim